Ingsun nyawiji ing rasa eling marang sangkan paraning dumati saking sifat kamanungsan arep bali marang sukma sejati. Mugi kawilujengan kula ora mung ing awak nanging lumebet ing rasa nyedak marang pepadang. Roh para sepuh leluhur kang wis suci mugi kersa nderek maringi pitedah marang dalan kang linambaran kawicaksanan. Sura punika wektunipun rasa nyawiji ngilangke pepeteng ngundang urip wektu nyumurupi sejatining urip. Ing ngendi rasa lan laku kudu tumata. Rahayu, rahayu, rahayu.